terus disempret. Bar disempret aku ndemek dodoku ngono, terus sambat. Wijane ngono terus bareng sambat, terus metu sak cingkir orang tak sautek ngono. Aku njaluk bobot pira. Aku njaluk bobot sak ton. Leren kan kula nate mireng cerita. Heeh. Niku kan jenengan kan tukang ngajakne nggih, tukang ngajakne. Lah niku kok nate mireng cerita niku jenengan pas gendorenan niku tiang gangsal, sing gendorenan tiang gangsal. Lah jenengan niku kok saged dados gangsal niku pripun Mbak ceritane? Oh, rumasane wong iso dadi 5. Nggih. Kuwi ceritane ngene. Dadi soalé wong ngajarne kuwi mah anu wong dipasrahi kuwi mang ana sing ting Celebung. Pripun? Ting Celebung maksudnya ting Celebung kuwi mang ngene. Ya mosok wong kok iso dadi 5. Kuwi kan aku sejarahe ngene, nyejarahne Rama Raden Sujono Prawira Sudarso karo Pak Darso, Pak Darso Mbuto. Nggih. Lah Pak Darso Mbuto ya wong kemlelet. Nggih. Aku gelem dadi muridmu lek kowe iso mbantah cangkrim aku ngono lah. Terus pripun? Pak Darso niku wau. Pak Darso kan ngene. Maune kok ora percaya lek Raden Sujono Prawira Sudarso putra Majapahit ngono to. Lah kuwi lek pancen putra Majapahit tenan Pak Darso ki malih 5. Nggih. Ya, bareng Pak malih 5 terus kandumuk karo Raden Prawira Sudarso kuwi. Sak tenane Pak Darso sing ndi. Lah kuwi tangane moro dicandak cek ya iki lho Pak Darso. Bener. Nggih. Nah, terus Rama Raden Sujono Prawira Sudarso malih 5 wis saiki pilihan. Anu sejatine Raden Sujono Prawira Sudarso sing ndi. Engko lek pancen aku kalah aku trimo dadi muridmu. Akhire kleru. Dhek ndonga ping 3 bangga ora bener. Terus tobat. Lah kuwi aku ngomongne kuwi lho. Nggih. Lah sakjane ngomongne kuwi. Lah ngomongne kuwi kebayang pikir aku ki wektu kuwi kaya kebayang tentreme rasa. Lah tentreme rasa kuwi mang lha apa ya aku iso ngono kuwi ngene lho. Ciptane jenengan ngoten nggih berarti. Heeh, ciptane. Apa aku iso lah. Salah aku lho rumasane wong-wong aku dadi 5 ngono lho. Dedong bare itu kan lah sampean dados 5 mosok to. Lah aku gak ngrumangsani iki. Berarti setunggal ngajakne teng mriku, setunggal teng mriki ngoten. Ora ya pas nek ngajatne kuwi. Heeh. Lah bareng-bareng ngono wis anu dadi sing terakhir kuwi. Heeh. Bae mosok ngono iso diukir lho. Diaturi kok aku mung gak rumasaku kaya dene aku mung kaya dene keceblukan bulan ngono lho. Dadi ngrasaku ki mung aku mbok sawang ngono ora rumoso lek tegang aku bibar ngajatne nubyak. Dadi keling aku kaya iso to ya ngono kuwi lho. Berarti namung ngangen-ngangen tok ngoten nggih. Heeh. Lah, mriko kebayang kaya keceblukan bulan kuwi mang. Nggih. Aku kuwi lho ngono lho kuwi jarae. Dadi kok ngono ditekane klimae piye? Ora godak. Kuwi enake ngono kuwi. Nggih. Dadi pancen aku mek omong sak tenane mula aku bolak-balik lek sing barang sing tak lakoni lek tenan ya tak omongne tenan, lek ora ya tak omongne ora. Nggih. Aku mau ngapusi. Jadi kuwi aku dadi murid Raden Prawira Sudarso ki tahun 49. Nggih. 49 tahun 50 aku diangkat wakil mulang kuwi. Barang diangkat wakil mulang terus Rama Raden Sujono Prawira Sudarso mbedheki aku. Mbedheki ngene namung dalem. Rama nyuwun prisa. Sing darane ratu, sing darane satriya iki apa bener Ratu Gung Binathara Ngastina ngene. Lah aku terus matur. Dalem matur Rama lepan nyuwun pangapunten. Ingkang dipun wastani satriya menika turunipun Pandhu ingkang kasebat Pandhawa 5 nggih menika ing dalem tletere satriya. Kuwi ngono. Nggih. Andene ya wis ngerti. Satriya ki arep nampa wayune sing kuwasa piye. Gila. Lah, arep nampa wayune sing kuwasa sandher prihatin apa ya iso to. Lek mangan wareg bleksek turu ngene. Kuwi lah.
Lah barang wis ngono, aku rong mangsuli, Rama ngendika maneh. Nak mungkin dalam besok di besok wis akhir sepuh. Sampeyan wis akhir dewasa. Kuwi seneng teturung sak padane urip kaya banyu mili. Ning aja pisan-pisan duwe penjaluk, duwe bebono, ngono lho. Nggih. Dalem estokaken. Kuwi cek taun 50 kuwi. Lah akhire terus bar kuwi barang ngono terus aku tekone Mbah Ro. Lah dawe Rama lha mung ngae piye. Asal kula mulai ngeten lho Mbahe. Lah satriyane lho mboten ageng prihatosipun lho. Napa saged badhe nampi wahyune ingkang kuwaos. Oh, tak pikir kok ya bener ngene. Lah terus kok kapan ge duka aku ngono. Wong kenal ponakan putune ijek polahane cek rena-rena kok aku ki ngono. Berarti ini bar perjuangan niku nggih. Heeh. Wis terus akhire ngancik taun 50. Lah kuwi aku mulai cek arepe mulai kuwi. Arep mulai lelangkon, tapi ya wis tak nyangi. Lah nek cek 3 dina, 7 dina, urung sampai teko 40. Nggih. Kuwi wis mulai mulai dijaluk tulung wong kuwi. Lah wong aku urung godak apa-apa to piye ngene iki. Ngono lho kuwi. Lah akhire sakjroning meneng ngono kuwi terus entuk gambaran. Kok gambaran dilunge kembang kenanga wis sakar. Nggih. Kuwi nek wong gering. Lho, lah iki kan lho Kang. Anakmu tambane kembang kenanga. Lah apa anakku mate? Kembang kenanga kuwi rumoso gawe apa ora? Ora lah iya aku ngono. Igane sing kuwasa maringi pitutur ngono ya wis bener. Wis ngono iki templekno anakmu engko ora mari balik rene aku iki ngono kuwi ta. Lah lekas ditungne kok mau bengok. Anake iki lumane ora gelem bengok. Nggih, nggih. Lah ditungne to bengok ya kuwi terus ditemplekne dadilan warase teko sprene kuwi. Dadi terus teruse kuwi terus bar kuwi terus aku iso nglakoni 40 dina, 100 dina. Ngantek tekane 9 taun rong roh rasane mangan enak turu penak kuwi. Nggih, dadi ben wengi nggih melekan terus Bang nggih. Melekan aku. Jadi jaman semono iki aku melek iki malah golek sing papan wingit-wingit kuwi. Papan di papan wong-wong ngarane angker bengi tak leboni mulai esuk. Nggih. Bengi tak leboni ngono kuwi. Mboten diweden-wedeni, Mbah. Ya ora wani, liyane ora wani. Ya perkara ditencene no wis akeh. Nggih. Ya enek wong sing ngarepe sing numpak gajah apa sing macan apa sing ning aku meneng ae. Apan tak sawang ngono ngaleh. Apan kono hau tak sawang ngaleh ya mek ngono kuwi tok. Lah kuwi terus akhire sing golongan ngono kuwi sing kok Gunung Tidar. Nggih. Kok Gunung Tidar ora mak jelek ngono kuwi. Aku ya kaget wong medune kene sandingku. Iki anak manusa nglakone nek kene iki ngono. Mulane padha sambate rae lho ngono ta. Kuwi tuwek-tuwekane. Nggih. Lah kuwi terus methuki aku. Mbok yo ngalih ta. Aku gelem ngalih. Aku ki ngono. Nek lek anak buahmu ora kurang ajar aku. Lah mergo anak buahmu kenapa to? Nek kene nek wong guyang kendaraane gak iso mlaku. Nek wong guyon cangkeme abuh. Terus nek wong kemu nek kene cangkeme abuh. Lah kaya ngene iki diterusnya apa ngrusak manusa aku ki ngono. Lah lha pancen tujane ngrusak manusa taun-ana windanana aku moh ngalih aku ki ngono ta. Wis tetep tak tunggu sak tamate aku ki ngono. Wis aja ngono to anak buahku ora kuat. Lah ora kuat kowe tanggung jawab ora aku ki ngono. Tanggung jawab ngomongi anak putumu aja sampai ganggu karo manusa. Engko lek ganggu karo manusa musuhmu liyane aku ora enek aku ki ngono. Nggih. Kuwi terus saiki sadar sangat teko seprene, Bu Etan iki kan wis enek sing ganggu gawe. Bu niki nggih. Lah iya ta. Oh nggih gampangan enek kecelakaan niku. Kuwi. Ya zaman teko seprene kuwi. Terus riyen, Mbah, jenengan pas berguru teng Raden Prawira Sudarso niku nate diseneni mboten, Mbah?
perkara nyeneni kabeh tau. Nggih, pripun balik nyeneni? Ya lah nyeneni iki ora kok anu masalah pancen ya wong nom. Nggih. Jaman semono wong nom ya ngono kae. Polane cara kon mlaku ngetan ngono ora teko etan iso teko ngalor utawa ngidul. Nggih. Wis lumrah. Dadi semono ya dijujurne nyeneni dijujurne, dituduhne barang sing bener. Nggih. Kuwi lho. Lah kuwi kapoke, donge kapoke kuwi. Aku ana panggah rong ngandel ae. Bareng kapoke aku terus kuwi gering. Bareng 40 dina matang-matang wis obah ora iso. Nggih teng Medion mriko. Obah nang omah wisan, heeh. Barang ngono kuwi terus disuntikne ora mari. Nggih. Barang ngono terus rumah saku nek wong tuwek. Ngono kuwi. Nek wong tuwek ngono kuwi. Lah kowe ora iso mari ora njaluk ngapura karo sing gawe urip ngono ta. Nggih. Wis aku kuwi krasa ora ngono aku kleru akhire kuwi njaluk ngapura. Lah bareng wis ngapura terus rumah saku sing nganteng nek ngarep kuwi ya persis aku. Andene ngono kembalatmu eram ngono ta. Kembalatmu eram. Saiki dong matang-matang lo kapok ora. Aku ya kapok tobat encit aku wis ngono. Lah ngono ki tambahmu ngono. Tambahane tak tampane ngono gak oleh. Aja ngono. Ngono. Lah kok buablas cemloron kaya sak kapsul kuwi lho. Mek sitok ngono. Mlebet. Mlebu nang cangkem terus nang weteng. Sakal mari. Ya wis kuwi tambane. Nggih. Lah sing nganu Mbak, sing jenengan belajar digdaya nika. Belajar digdaya terus napa? Njotos tugu ambruk terus kalih Raden Prawira namung didembok mboten saged mlampah nika. Oh, kuwi ngene jarahe. Aku kan diulang karo Suwardi Pak Darso. Nggih. Ya, Pak Darso sing pundi Mbulu? Anu Buto. Oh, Buto nggih. Kuwi. Lah nek kono sing sugih lelako iki kan liyane aku renek. Nggih. Lah njudeg karo Buto iki totoan sampe 2 pasang. Nggih. Lah totane nempiling tugu dhuwure karo 0,5 meter ambane 2 meter 3 meter dhuwure 3 meter ambane karo 0,5 meter kuwi. Sapa sing iso nempiling tugu ambyar totohane sampe 2 pasang kuwi. Ngono ta. Lah Buto rene sing kulino kalirene aku dadi nyarene goleki aku sing kanca Buto kuwi Mas lha ra sampean tulunge no dadi apa iki kancane ngono lah nyapa to iki totoan lho Mas tenanan ngono lah tenan piye heeh iki kapan semben ya wis ngono ha semben wis aku tak terusne lek ngono aku ki ngono ta iya Mas tenan lho Mas sampean teko iya aku ngono bareng ngono terus depan sing judeg sak barisan sing kulon butuh sak barisan. Ya kuwi terus sut barang suti wis saiki anu sing judege ora usah sutri anu Mas lha piye karepmu ya wis sampean dhisik ngono wong ngono ta sampean nyawang aku kan cilik-cilik dah aku ki ngono heeh ngono dadi aku nyawang aku cilik-cilik ki sepelene ya matur nuwun dah aku ki ngono ta. Dadi guyon. Lah akhire dadi sempret. Dadi sempret aku ndemek dodoku ngono terus sambat. Kuwi jane ngono terus bareng sambat terus metu sak cingkir orang tak sautek ngono. Aku njaluk bobot pira. Aku njaluk bobot sak ton. Ngono lho kuwi. Nggih. Bareng bobot sak ton terus akhire sempret wis Mas saiki terusne tempiling tenan ambyar. Ambyar konangan Pak Darso. Lah etan kuwi ya murid Pak Darso, kula murid Pak Darso. Wis aku no sing ngamoh. Wis kalau aku anu wong kandhat iki ngono. Lho mboten ngoten lho Pak wong kula disraya lho aku ngono. Ora kena iki dulurmu, iki dulurku, iki ya murid Bapak, iki murid Bapak. Kok bodho sembrono ngono. Wis dikoncang. Aku ya punya ditepaki Pak Darso barang. Terus akhirnya kuwi dong bar kuwi terus akhirnya wis saiki sing enerne kabeh padha kecilike ya pura pangapuranan aku sing luput ya nyeluk ngapura wis kabeh ngono dadi terus kuwi diguwi ngene Pak Darso kabeh ana wong 50 nggih nek kono nyowonan iki pendak dina 2 dina Pak Darso niku sinten to Mbak Pak Darso wong butuh
kidule pabrik setem pabrik butuh kuwi. Niku berarti nggih mbeguru teng mriku jenengan riyen. Heeh. Ade sepisanan aku rono kuwi. Nggih. Niku wirid mboten? Heeh. Oh nggih wirid. Wirid. Tapi sayange bojone Jim. Duh. Jenengan nggih nate nyemerpi, Mbah? Heeh, wong barang ladene wedang ngono, ibuke sing asli. Nggih. Ibuke sing asli mlaku srek-srek ngono. Lah sing kari ibuke ayu kok ora enak suarane, aku ki ngono ta, langkung. Pak Darso metu. Kowe nyapa ngumone? Ngono. Kowe ngono ibumu. Oh, ngoten ta. Berarti loro Mbah bojone. Loro. Sing setunggal menungso, setunggal Jim niku. Heeh. Ya ayu. Nggih. Pan golongan Jim ora enak sing elek kok. Membone mesti ayu. Ayo tenan. Lah kowe nek jam kidul kuwi ya, weh nyawang ngono kira-kira kowe sak jam ora kedep kok. Tapi jenengan mboten kesengsem kalih Jim mboten, Mbah nggih? Mbok ora. Jane ya kon ngrabi aku. Oh. Tapi wedune ngono. Lah jenise. Heeh. Wes kuwi ceritane ngono.